Nuwun sewu Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan iku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten. Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampeyan aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampeyan iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampeyan. Bong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal dasmu sisan. Wangi-wangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Kalah denane bacot wani ya bacot nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho.